Spesial perdana bersama Gus Polares Production audio profesional, terima kasih. Peteng rasani ati kang nandang sengiting liang hanyawan aku kowe lapo katresnan kang mas wong bagus tak jalo aja selek katresnan panceni tresno iku akeh pacoba arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senadyan donya ra bisa nampa pakang kacukup yen turun ra bisa bringkang kuwasa kang mas kowe sing sayang ralimo aku butuh kelangan kang mas mesti Lisa Febi. Ayo dek. KDS Audio, terima kasih.
Spesial perdana bersama Bus Polaras, ada ayang-ayang. Terima kasih Om Rois kembali. Thank you, terima kasih Lisa Febi. Sambutan hangat buat sedulur-sedulurku semuanya.